kabeh, balik meneh karo aku Agneza Ayu Aurel. Aku Dina Rahma Fatika. Aku Dinda Ayu Puspita. Aku Cindy Suci Alifianti. Ing dina minggu iki aku lan kanca-kanca ana ing alun-alun Magetan. Kaya sing padha dipirsani, alun-alun Magetan senajan isuk-isuk wis rame banget dening para warga sing lagi refreshing utawa olahraga. Alun-alun Magetan pancen dadi papan julukan sing paling disenengi warga nalika dina prei. Wiwit srengenge nembe mumbul mau, atusan warga wis padha teka ngebaki lapangan. Wonten warna-warna kegiatan sing saged dipunpanggihaken ing kene. Olahraga bareng, ora mung cah enom, para sepuh ugi kathah sing kersa tindak mrene kanggo mlaku-mlaku santai utawa senam bareng supaya awake tetep seger lan sehat. Hiburan keluarga, kanggo bapak-bapak utawa ibu-ibu sing ngajak putra-putrine ning kene akeh banget dolanan, ana sewan skuter listrik, odong-odong lan panggonan kanggo nggambar. Nah, kuwi mau suasana ing alun-alun Magetan sing dadi punjer keramenan warga nalika dina Minggu. Kanggo panjenengan sing pengen golek hawa seger lan hiburan murah meriah, papan iki pancen dadi sing trop sing wigati. Aja lali tetep jaga kebersihan nggih. Aku Agneza Ayu Aurel ngapuraken langsung saka Magetan. Matur nuwun lan sugeng enjing.